cek apa kok wis ngene-ngene. Aku iki panitiane gak ono iki golekno ancik-ancik apa ngono lho aku. Yuk, monggo Nduk Cahayu ora usah langsung disepot selirane jumeneng Nanda Sari Sekar Kamulyan. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Sesarangan campur sari Sekar Kamulyan. Ya Mas mulai nyepelekne aku ora madhep rene blas. Lah mengko napa yo Mas niki yo lek napa? Ya. Nggih. Weh kok maling ngene. Lah yo napa? Iki praupanmu sing ndi to jane? Sing niki lho. Oh, ayo yo batin kok masyaallah. Lah kok batinku kok kaya gunung bledok. Ayo. Kula kan pun meling. Nek tanggapan kalih kula napa mbahan niku suman niku betoke grang. Lah winganane kan nyapoe grangku mbok ceklekne. Ayo malah sliramu sing nyeklekne ngono. Ayo bacotke kok. Bacotke nggih. Niki uluk salam dumateng sedaya warga masyarakat Gampeng. Gampeng. Gampeng Kecamatan Gampeng Rejo. Gampeng Rejo. Nggih. Iya ndak? Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sedaya sami sehat nggih. Alhamdulillah mugi-mugi ingkang sami rawuh wonten dalu menika kula dongaaken tansah pinaringan kawilujengan kawidatanan karaharyan, pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah, tabungane kathah kena kanggo bangun omah, kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo munggah kaji Mekah lan Madinah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma barik. Kleru sik. Walah ayo bacotke ndak. Aku iki mbuh wae karo wong ayu iki. Umpane mau. Kok malah nyeruduk to iki. Umpane malah mbok ilaki ya. Ngiler ngono apa piye aku ayo. Apa kowe ra kelingan
padha Nandasari, Matur iki sembah mau nuwun. lagumu apa nduk irah-irahane? Bocah gunung. Bocah gunung. Napa? Bocah gunung kok tangannya halus banget to ya? Iya ora tau megawe. Deh coba walien nduk. Walien kene-kene. Nggih. Oh, gila. Iki Terus? dalan rezekimu sajake amba banget tok ya. Amin. Apa meneh lek mbok plekne kene? Oh, ngene Lah terus. piye? Sir Kok ngampun. enek suarane to? Napa? Ngik ngene. Nggih nggih. Heeh, ya Wes coba. anu nggih. Oh iya ta. Sik to, Oh. iki mau lagumu ora cocok lek kuwi nduk. Lah napa? Lagumu madhep rono. Lah, rada rono madhep rono. Mriko. Lah, ya Allah hadap kanan. Oh, hadap kanan. Oh, Tidak. ngene. Lah ngono. Lagumu ya pasti bokong semok. Alah. Amatur sembah nuwun ya Nggih, Cahayu. niku lagune Bu Kajah. Niku wau. Matur Tepuk sembah. tangannya Nandasari. Alhamdulillah Masya Allah Bu. Jenengan lek kepengin padus mantu nggih kados ngaten menika lho jan. Nawayu arek jan. Wis Masya Allah. Iki ngene iki kesek kelenganane duda ngene iki. Kesenengane duda contone ya kaya aku dhewe. Pramila nuwun sewu katur dumateng panjenengan Bapak Soibu. Sepisan malih dulur-dulur ABS Omah Sawah lan dumateng panjenengan sedaya para setresna budaya ingkang sami rawuh sepisan malih nyuwun lilah berkah pangestu dumateng panjenengan sedaya mliginipun Pak Lurah Gampeng nggih Bapak Soim saha janjang karawatipun lan dumateng para kauripun lan para panitia pemuda-pemudinya karang tarunannya semua panitia sangat luar biasa. Tepuk tangan